Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saniki dugi halaman 377. Bismillahirrahmanirrahim. Ja'al haqqu wa zahaqal batilu. Ja'al haqqu wa ma yubdi'ul batilu wa ma yu'idu. Rawahul Bukhari wa Muslim wa Tirmidzi wa Nasa'i. Ja'al haqqu yen wis teka apa perkara hak, perkara bener, perkara apik. Wa zahaqal batilu lan ilang apa perkara batal, perkara elek, perkara sing ora diridani dening Allah Subhanahu wa taala. Ja'al haqu nek wis teka apa perkara hak, perkara bener. Wa ma yubdi'ul batilu ora baleni nenggone perkara batal ora balik. Wa ma yu'idu lan ora iso balik apa perkara batal. Niki maksude nek ana perkara elek ketekan perkara apik, iku perkara eleke mesti kalah, mesti ilang. Dan sing dimaksudna tobat iku ngilangno dosa. Tobat iku perkara sing apik, dosa sapira akeh nek tobat ilang tobaté. Ilang dosane. Nah, hadis niki disi ujana karo para wali songo ditlebokno ning gone kesenian wayang kulit. Ndi-ndi wayang kulit iku sedulunge cerita iku mesti merangno Buta Cakil karo Janaka. Janaka iku wonge ganteng apik, Cakil iku wonge elek uga buta. Salah Cakile salah soale Janaka liwat dalan ora oleh jare dalan iku weke. Akhire perang mesti menang Janaka. Gak ono Cakil menang Janaka kalah, gak ono. Mesti Janaka menang Cakil kalah. Janaka iku dipekno tembung Janatuka. Calon swarga. Cakil iku sangka tembung Cilaka. Niku dalange kudu iso lah. Niki nyeponcono hadis nenggone liwat kesenian Hindu rikala jaman semana. Hadis sateruse Jalisul Kubara'a Wasailul Ulama'a Wa Khalidul Hukama'a Rawahu Tabrani. Ritakno ing hadis sapa Imam Tabrani. Jalisul Kubara lelungguhane sira kabeh wong gedhe-gedhe teke pejabat-pejabat. Wasailul ulama lan takoko hukum kowe ning gone para ulama. Wa Khalidul Hukama lan campur sira karo wong sing ahli hikmah. Iki enten perintah saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gelek-gelek kawur pejabat. Nek takok soal masalah-masalah ya takok ulama. Nek pergaulan ning masyarakat pergaulan sing apik. Iki dicontokno dene hadis sing dawa nika. Siji-siji riwayat to Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nate lungguh-lungguh teng masjid karo pejabat-pejabat jeneng sebenarnya ya karo Kanjeng Nabi bere ujug-ujug ana wong teko kelambine putih rambuté wireng lungguh ning adep-adepan karo Kanjeng Nabi adu dengkul dengkule didu karo Kanjeng Nabi terus tangane wong iku mau diselehne ning pupune Kanjeng Nabi takok soal Islam. Dijawab karo Kanjeng Nabi untuk minabila sak teruse bener no niki hadis terusane.
Sodakta, bener sira Muhammad. Jadi akhirnya ilang plus. Ora roh parake ning ndi? Jadi umat ditakoki kali Nabi, umat sapa mang duka kula mboten kenal. Lah iku malaikat Jibril ngulang kowe supaya nganakno permasalahan ngaji, takok hukum-hukum, takok soal liyane hukum pegawean ya nggone pejabat dan lain sebagainya. Dikati sampun ate kula waca. Halaman 378. Jubilatil kulubu ala khubi man aksana ilaiha wabudi man asa'a ilaiha. Jubilatil kulubi diparingi watak seneng sapa wong ala khubi man ing atase seneng wong aksana kang gak luwih bagus ilaiha marang wong. Wabuk diman lan diparingi geting sapa wong asa akang gawe geting ilahe marang iku wong. Maksude kula jenengan iki lho iku karo Gusti Allah dikei watak seneng ning gone wong sing nyenengi sampean lan geting ning gone wong sing gedingi sampean. Dadi padha anggere wong mesti seneng disenengi wong. Ora seneng digedhiki wong, ngoten maksude iki. Sing padha ning ngene kadis sing duwa. Niki ora soal watak iku tok. Gedhing utawa seneng. Sing padha iku segala proses kejadian manusia pun sama. Wong iku asale padha saka Gusti Allah. Manggone ya padha ning bumi ya bumine Gusti Allah. Balike ya padha, kabeh padha. Sampai proses kejadian manusia itu padha asale sperma dadi getih dadi daging dikei balung nek wis dadi balung kei daging dikei nyawa karo Allah Subhanahu wa taala dadi jabang bayi iku nek wis usia 120 dina 4 wulan iku wis urip. Wis duwe nyawa. Kabeh ya ngono. Lah nek wis duwe nyawa, Allah perintah malaikat nyateti matine, nyateti rezekine, nyateti bejo lan cilakane. Iku menurut dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi kula jenengan niku segala sing jenengan lakoni sak niki niku pun tinulis di zaman azali. Jaman nalika kula jenengan lagi umur 120 dina ditulis bejo cilakane wong iku nek digawe bejo karo Gusti Allah karo malaikat ditulis bejo asale welek kaya apa wis tak gawene moli mawe wis lho ape mati gangsa ulan salat lakoni ibadah mati ape wong iku nek digawe cilaka karo Gusti Allah lha mbok khusyuk lha mbok ibadah sregep nek wis takdir ditulis cilaka arep mati gangsa ulan ya nglakoni maksiat niki mulo aja bungah teman-teman ya aja susah teman-teman pokoke wong iku padha proses kejadiannya sama niku menurut hadis-hadisnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing dawa-dawa niku. Hadis satruse jadidu imanakum aksiru mengkauli la ilaha illallah. Rawahu Ahmad cerita anai hadis sapa Imam Ahmad. Jadidu imanakum anyarno terus imanmu
Aksiru mengkau lila ilaha illallah. Ngekeh no moco dawuh la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niki maknane kula njenengan didhawuhi Kanjeng Nabi dikongkon nganyano iman. Sebab iman iku koyok barang biasa, iso tambah, iso kurang, iso ilang. Wong iku imane tambah, titenane ibadahe tambah. Wong iku imane kurang, titenane ibadahe asale sregep malah ora sregep. Ilang blas ora ibadah, niki iman. Mula Kanjeng Nabi nate dawuh, dina iki kok luweh apik kalawa karo dina geingi, iku wong bejo, wong apik. Nek dina saiki iki lho, luweh apik tinimbang dina gek wingi tumrap awakmu, iku kowe termasuk wong sing bejo, wong sing apik. Lah nek dina iki luweh elek tinimbang dina geingi, iku kowe klebu wong sing rugi. Lah nek dina iki padha karo dina geingi, iku wong sing rugi. Dadi kudu nganyarno iman terus, aja nganti kliru. Dadi nek luwe dina iki luwe elek timbang karo dina geingi, iku tandane wong cilaka, naudzubillah min dalik. Halaman 379. Ja'alallahul hasanata bi asri amsalihha, asharu bi asri asyurin, wasyamu sitati ayamin ba'da syahri tamamu sanati. Rawahu Abu Syekhon an Sauban. Ja'alallahul hasanata ndadekno sapa Allah ing kebagusan bi asri amsalihha diganjar 10 kali lipatan kebagusan iku mau. Wong lakoni apik pisan diganjar 10. Asharu bi asri asyurin, utawi poso sak wulan diganjar kaya poso 10 wulan. Wasyamu sitata ayamin lan poso 6 dino ba'da sahri sa'usai ulan Ramadan tamamu sanati, iku nilaine poso setahun. Maksudnya barang apik iku ganjarane dikel 10. Mula sampean diperintah Gusti Allah poso sebulan bulan Ramadan, poso iku ganjarane 10 bulan. Lah diperintah nerusno poso Sawal 6 dino. 6 dino iku nek dipingno 10 dadi 2 bulan. 10 bulan karo 2 bulan berarti sampean nek poso sawulan bulan Ramadan sampean tambah 6 dino, sampean dinilai karo Gusti Allah poso setahun muput. Juga sing 6 dino ping 10 dadi 10 dino 2 bulan. Nah sing sawulan dadi 10 bulan. Dadi nah niki dianjurno karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah carane poso apa tanggal loro terus ya oleh, ngegang-ngegang ya oleh. Pokoke dalam bulan Sawal itu ana 6 dina. Hati sak teruse ja'alallahu ma yakhruju min ibni adam masalan lidunya. Rawahu Ahmad. Ja'alallahu dadekno sapa Allah ma ing perkara yakhruju kang metu min ibni adam sangka anak adam masalan upamane lidunya iku kaya dunya. Maknane niki sing metu sangka wetenge anak Adam iku perkara ala jenenge tai. Kabaleni sing metu sangka wetenge anak Adam iku perkara ala uyah utawa tai. Lah
wong iku ya ana sing kaya tai, kaya ula, kaya uyah, ana. Dadi menurut wong iku maceme wong sak donya niki lho, maceme ana papat. Nomor siji, wong pinter ngerti nek dhek iku pinter. Iki wong pinter sing gelem ngulangno ilmune ning gone masyarakat. Nomor loro, wong pinter ora ngerti nek dhek iku pinter. Iki wong turu. Wong sing pinter nanging blas ilmune gak diulangno. Ora ditular-tularno iku gugao. Iku wong turu. Ana wong bodho ngerti nek dheke bodho. Dudohno sing nomor telu. Sing nomor papat, wong bodho nanging gak ngerti nek dheke iku bodho dadi keminter. Aja mbok ikuti. Niki tengene penjelasan-penjelasane hadis kaya ngoten. Dadi wong niku maceme papat. Ana pinter ngerti pinter, ana pinter gak ngerti pinter, ana bodho ngerti nek dhek iku bodho, ana bodho nek gak ngerti nek dhek iku bodho. Rumangsane kaya dene wong apik tegese wong pinter kok pinter ngoten. Halaman 380. Ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahurun. Rawahu Muslimun. Ju'ilat digawe li krana ingsun apa al-ardu bumi masjidan iku masjid wa tahurun lan suci. Ceritano hadis Imam Muslim. Kanjeng Nabi Muhammad dawuh, bumi iki lho gantine masjid. Maksude nek kowe ning ndi-ndi ape salat, golek masjid kok gak ana masjid. Golek musala kok gak ana musala. Ya saenenge ae. Bumi iki kabeh masjid. Winaka gantine masjid iku bumi. Lah nek apa wudu, wong salat iku butuh wudu. Golek banyu kok gak ana, lebu iku iso dadi banyu gantine. Dadi lemah iku gantine masjid karo gantine banyu. Tumrape umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tegese tayamum. Terakhir julasa'ul lahi wadhan ahlul warai wajudi fi dunya. Julasa'ul lahi wadhan, sok wong iku iso sibo ngadep dengersane Allah subhanahu wa ta'ala. Wong sing iso ngadep secara gampang petuk Allah subhanahu wa ta'ala ning swarga, al ahlul warai, ya iku wong sing banget ati-atine nalika ning donya. Aja nganti ngomong haram, aja nganti mangan barang sing haram, barang sobat wae ora. Wasudha fi dunya, lan wong sing gedhe ora pati seneng ning gone donya. Nek ning Quran ya wa amman ma khofa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata wal ma'wa fil jannah. Dadi wong sing hadis niki perintah kula njenengan supaya ati-ati urip niki. Ati-ati aja nganti haram. Nek iso sobat ae aja. Iso golek sing halal. Mangan yo sing halal, menganggo yo sing halal, ngomong yo sing halal dan seterusnya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you.